Ya Allah yang tak jaluk cara menaklukkan bojo galak. Nah niki Mas mungkin jemenang besok dilala bojone cerewet, bojone galak, besok umpamane bisa dicontoh. Termasuk kula nyontoh lagi nyontoh. Nah ini ya caranya. Sekaliwat lawe uya ampun tanglet kula kapan nikah. Ono kiai ditekani karo santri bocah. Assalamualaikum Kiai. Waalaikumsalam. Napa nak? Kula nyuwun tambak obat. Banyu pada banyu beda sing diwaca beda khasiat nggih. Nang apa? Kula umeb sirahe. Nang apa sih? Masalah pirang-pirang. Bojone cerewet. Esuk-esuk mesti pidato tong tung cerewet kaya radio bodol. Iya masalah duit, masalah ini, masalah Kiai kula pusing. Kula nyuwun banyu didongani Kiai ben adem. Kaya gue nggih. Nyanah pe maring buri. Napa? Njaluk maring bunyai uyah. Ngerti uyah, Bu? Apa? Nangkene uyah. Garam. Sirah. Uyah. Garam. Jaluk banyu. Uyahe sepira Kiai? Prosa kakeh, setekem bae. Anger kae sing bal-balan kan gede Bu, sing kotake yo. Biji tepokna blung cangkir cilik uyahe segegem gede banget tuh gede menunggu bandem maling blung nyah ke banyu isine uyah sing mau jukut pundut saking dapur jereb uyahe segegem coba diaduk klunteng banyu ne setitik uyahe akeh klunteng diombe. Temenan apa niki? Iya temenan. Bocah jagong grok cekel cangkire ndonga bismillah. Contoh. Rasane apa? Urung kerasa Kiai. Priwe wis kerasa, mandan sithik maning. Alhamdulillah. Rasane pimen. Asin kayak upil. Rasanya asinnya asinnya pol. Oh asin banget asin Kiai. Iya. Yuk maring buri yuk. Napa Kiai? Nang buri umai Kiai anak belumbang gede rawa ambak balongan lah kolam cilik kolam rada gede. Nggih. Nang jejere kompor kae pedangan ki bahasa Inggris ndek pedangan. Dapur nangkae anak uyah krosok ira selawe kilo sekandi cilik kae. Oh nggih gawang ngene nggih niki Kiai selawe kilo uyah nggih dibuang maring kolam balong liur utek karo kepring lunteng cicipi banyune banyu kolam rasane apa seger Kiai asin apa ora jajal mani rasanya apa seger asin apa ora padahal selawe kilo kenang apa lebih kerasa sing segegem daripada sing selawe kilo banyune luwih akeh sing segegem banyune mung supil artinya apa masalah sing pirang-pirang gue mau akeh silakan tapi kudu luwe akeh ngilmu pada bekayatene banyu masalah pada baik karo uyah termasuk para pendosa niku nopo rosah pedot nyuwun ampunane Allah bisa jadi dosamu gede ngungkuli gedene kapal tapi yakinlah magfirah Gusti Allah ambek ngungkuli luasnya lautan. Orang belum baik punya masa depan dan orang baik punya masa lalu. Kalau kita masa bodoh
Sing penting karena wong lagi nglakoni salah aja diwadani. Wong nek madani biasane nganggo dewek. Eling-eling ya Bu ya. Wong nek lagi ditakdir nglakoni salah, luput, maksiat aja dipoyok. Wah, di neraka kon, neraka. Matine kayak mau ketabrak mobil kayak kowe. Matine ketabrak sepur kayak matine ndak semlotas engko kae diudongakne lek pol aja ampun. Nah, kenapa wong nek senenge madani biasane nganggo dewek. Wong nek madani biasane bukan peran kita madani wong, bukan peran kita mengecek menghina wong, bukan peran kita apa ngelingna nek gelem ora gelem dongakna sing apik-apik. Ya Allah muga-muga sadar, ya Allah muga-muga sing waras selamat, ya Allah muga-muga. Lah wong maksiat kan tetep ana bosene. Siki ngombe ana jiwa ana apa kae segendul, rong gendul, telung gendul, segendul seger jero ya. Rong gendul rada seger, telung gendul, petang gendul, sangang gendul mlukek. Mlukek. Mangan sate enak setusuk. Sesunduk, rong sunduk, telung sunduk, 4 tusuk, 5 tusuk, enak. Ngarep telung bungkus mlukok. Nggih. Mulane cara hadrat Darus Sholawat ki anak kendang gede monine pung gelem. Ana pung ana gelem. Mumpung pung gelem. Kayak sing cilik kae monine apik maning pokok kijing-kijing pokok kijing-kijing ya apik Mas pokok kijing-kijing pokok kijing-kijing nek wis kapok kayu manjing pokok kijing-kijing pokok kijing-kijing nek wis kapok kayu manjing pung gelem mumpung pada gelem mulane nek kiyaine ditekani karo wong sing ngurung Islam. Gue aja kakean pertanyaan disit, Pak Kiai nyongar mlebu Islam, langsung kon sadat. Kenapa? Langsung kon sadat. Sekalipun urung mandi besar, urung mandi apa, urung adus apa, aja diperintah. Oke, medang disit aja. Oke, aduh disit aja. Sing penting kon sadat disit. Kenapa? Kalau orang tadi, Pak Kiai tolonglah kula dilebokna teng Islam. Ayolah Kiai kula dibimbing syahadat. Kok Kiai ne atawa ustaz anu mengkope Mas sampean adus disit. Arab adus keplarak mati urung mlebu Islam, sing salah kiyaine. Paham mboten? Kan ketika ana wong urung Islam mlebu Islam langsung ora usah takon adus apa urung kowe ngkongkoan. Apa meneh kon ndadak medang-medang disit mengko. Kenapa? Ketika wong non Islam, Pak Kiai kula tulung lebokna teng Islam, saya pengen masuk Islam, langsung rosan dedak aduh dijak anu ngopi dijak medang dijak ini jagung disit aja langsung ini jagung grok yo sadar disit. Kenapa? Mumpung gelem daripada engko berubah pikiran. Iya nek berubah pikiran lah nek mati disit. Urung ngucap syahadat niatnya mlebu Islam gara-gara disuwe-suwe nang ustaz apa kene mau ngana kae adus disit. Aduse ndelala nang tempat sing lunyu, kamar mandine lunyu atawa sumure lunyu, keplarak jeduk kena ndase modar. Mati urung Islam. Ya ini melu salah. Kenapa? Detik itu mlebu Islam bisa ndadak disuwe-suwe. Nggih. Kan begitu. Mumpung mumpung gelem mulane iki atur mumpung gelem opo-opo kijing-kijing nek wis kapok kayu mancing nek wis kapok wong maksiat kaya ngapa anak kapoke opo-opo kijing-kijing mumpung gelem wong niku gampang berubah pikiran. Mumpung gelem ayo pada mangkat ngaji, ayo pada maca syahadat. Mumpung Allah Maha membolak-balikan hati, bolak-balikan pikiran. Kadangkala esuke kedele sorene tempe, esuke tempe sorene dijangan.
niku mulane mumpung gelem seketika itu lebokna Islam aja ndatak medang dingin aja adus disit aja soalnya tadi kula matur kalau ditunda-tunda mlebu Islam karena mikir prosedure kowe kudu adus disit kudu bersih wudu disit padahal urung syahadat wis karep pengen syahadat ana mati nih wong niku urung syahadat kiyaine melu salah kit mau ngapal langsung syahadat perkara wonge mati jedak mati nih wis mlebu Islam dosa 70 tahun zamane FC kafir zamane urung Islam bisa hapus sedaya dosane gara-gara ngucap la ilaha illallah Muhammadur Rasul alhamdulillah iki barokahe napa kalimate Gusti manusia akan dimatikan sesuai dengan kebiasaannya. Insyaallah Bu kita sering solawatan melu fida zikir fida pira 70.000 kali rama Kiai Yazid Mboten bin Muawiyah bin Abu Sufyan mboten. Mulai Yazid bin Muawiyah. Yazid Fauzan rama Kiai ayo nderek thariqah nderek ngaos nderek manusia akan dimatikan sesuai dengan kebiasaan. Biasane sholawatan insyaallah mati lagi nyebut asmane Kanjeng Nabi. Allahumma biasane sholat mati nalikane sujud nalikane tahiyat nalikane ruku amin Allahumma insyaallah mulane doa kita paringana mate sing husnul khatimah Allahumma nggih berarti napa masalah boleh banyak oke tapi jangan sampai kula jenengan pegat nyuwun ampunane dalane ilmune Gusti Allah ilmu dolanan hadro tanpa ilmu ora dadi mboten saged vokal munsyid suarane ora apik ora dadi suarane apik-apik guntawang apik mangane segamuk Mas ya mbok-mbok mana ya iya sapa ngerti kan ya cangkrik kan sapa ngerti apa walang kayak perkutut panganane pur anak apa ya Allah ya dedekane Mas ya Allah suarane apik bayati oke ros oke kenapa ilmu napa-napa diilmuni hadrat diilmuni ilmu mulane di aulia satu adalah nyembah datang Allah pun di ilmuni jangan sampai termasuk golongan wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal ibadah ketone mempeng tapi tanpa ilmu ibadah malah sia-sia contohnya apa dek wis salat apa urung sampun wis Bu salat apa subuh pirang rakaat 5 lha tening 5 kan karo nggo ngesuk salatnya bener gelem salat bener tapi tanpa ilmuni napa a'maluhu mardudatun la tuqbal ibadah sia-sia kenapa ling ibadah ora di ilmun walaupun orang ngerti ya dosane di ngapura hukum niku mboten berlaku pada sing ora ngerti tapi bagus wong duwe ilmu dadi padang dadi weruh dadi ngerti iki barokah tolabul ilmi eling-eling sunnah mutlake Kanjeng Nabi adalah mulang dan diulang niku sunnah mutlak mboten saged diganggu gugat sunnah mutlak sunnah Kanjeng Nabi adalah mulang dan diulang transfer ilmu ini anak transfer ilmu dirasah konten ilmu wirasah ilmu dirasah itu apa ilmu kita di pondok namanya pondok apa Mas tadi pondoknya Pak Yai Nurul Ihsan nah Nurul Ihsan lare-lare balagha imriti dan sebagainya ngerti taklimul muta alim ngerti paham balagha imriti ngerti Imam Malik sing ngajaraken fidah niku ampun mastani bid'ah dulu niku wonten sanatipun kepada Imam Malik fidah niku fidah niku karo jagung 12.000 70.000 diitung pegel saking pegel disawurna ora gelem ngitung saking kesel sih nggih niku Imam Malik jadi fidah niku wonten sanate aja diwastani aja diomong bid'ah dulu niku wonten sanate kepada Imam Malik yang punya Muwatta di sini pun 5.000 hadis sahih gurune pun Imam Syafi'i yang punya nggih Imam Syafi'i ya Allah niku jadi nopo kita bisa ngerti apa-apa di ilmu ini laula murabbi lama arafna rabbi laulal ulama lama arafnal anbiya kalau tidak ada guru-guru kita di Kertajaya lama arafna rabbi bisa jadi mungkin hari ini di Kertajaya Pak Daimut si nyembah kayu watu kenapa langkah sing ngenalakan Allah kepada kita lantaran kiai maka orang yang geleleng
Ora Mas nyorep melu Gusti Allah langsung. Mbak, Allah niku mboten dahar. Kita mangan, sampean mangan. Allah niku mboten ngunjuk. Kita karepe nginum. Allah niku mboten berpasangan. Allah niku laisa kamislihi syai'un. Allah niku tidak diserupakan dan tidak menyerupai makhluknya. Qul huwallahu ahad, Allahus somad, lam yalid walam. Maka kita disarankan oleh Quran sekalipun, ihdinas siratal, dalane siapa yang kita ikuti di Kertajaya, siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalannya orang-orang. Kalau jenengan kekeh mboten Mas Kiai anakalane salah, Gus anakalane salah, ning itu putra putri Kiai, ning anakalane salah, Gus anakalane salah, Kiai sekalipun anakalane salah. Ora Mas, yang melu langsung Kanjeng Nabi, langsung derek Kanjeng Nabi, langsung Gusti Allah, langsung Gusti Allah. Ngaji karo lare-lare darus sholawat. Allah wujud kita kok mukhalafatu lil hawaditsi qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyah qudrah irata ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman. 20 aja mending 20 niku 5 bae 3 bae kita ora bisa niru Allah. Wujud ada ya, kita anak-anak mengko ora anak. Nomor 2, kidam bako terdahulu kekal. Kita orang kekal. Buktine nopo? Buktine nopo mboten kekal? Ya kaya Raden Gatut Kaca lagi nom babak-babak teh ya Gatut Kaca, otot kawat, balunge wesi, drijine gunting, sikute petel, kulite kawat tembaga, uyuhe bensin, entute LPG. Ge zaman nom, zaman tua. Aduh, kayak ngapa mripate mulai lamur, kupinge mulai budek, dela-dela crut, dela-dela crit, nguyo anapa niku. Siapa yang kami panjangkan umurnya, kami kurangi kenikmatannya. Boten kekal. Mbok arep ditemplek ana skincare ana apa tetep ketinggal mawon. Umur 15 tahun keton ayune, 20 tahun perawatan bedak, lipene paling ora ya lipstik Mirabella. Mira-mira Mirabella. Kemudian ya bedaknya ya sing mandan larang sending lah, kira-kira mandan kepelet ya bedak Viva nomor 4 ya ora apa-apa lah. Sing kuning bu, ora kuning-kuning kan apik kayak plesteran tembok kayak ya. Ayu bu tetep keton umur 20 tahun. Is lagi ayu-ayune, cara kembang lagi metokor-metokore, mekar-mekare. Mengko labuh 30 tahun. Cara aspale mulai ngelotrok. 40 tahun mulai rusak, 50 tahun bodol sisan. Niki umur ora kena dibohongi, tetap menungsa anak awale anak akhire, anak anyare anak bodole. Allah mboten wujud kita terdahulu bako selamanya kekal abadi. Kita mbak mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu, berdiri binafsi tanpa bantuan makhluk. Kita tidak bisa berdiri sendiri tanpa bantuan BLT. Nah, dari situ saja sudah kelihatan. Orang nampak geger, orang nampak ribut. Antek disalahna lurayan apa? Mau pakai lurah. Dulu retok sing dibakini nyong ora kepriwe lurah. Salahna lurah. Lurahnya serba salah. Ya apalagi ketemu wong wadon. Wong wadon pancen luar biasa, ketone lemah lembut gemulai tapi bisa menjadikan tepung serbaguna dan serba salah. Tepung bisa serba salah, orang mung serbaguna, tepung serba salah. Ki ketemu wong wadon. Ya Allah, mulane Pak Lurah sing sabar ngadepi wong wadon. Wong wadon memang niku apa ya? Ya Allah, ya zamaning Pak Kuwu, Sayyidina Umar, Abu Dar Al-Ghifari kondang gagai wong
piyai kondang gagak didaya panglima perangnya Kanjeng Nabi Abu Dar niku sempet ya Allah Abu Dar niki kan gagah gede dur Gifar niku suku-suku sing pancen temenanan apa-apa dilakoni gelut ora tau kalah. Abu Dar gede dur ya persis nyong banget lah. Niki Pak Lurah niki pelajaran kula Pak Lurah dan seluruhnya kaum laki-laki mas-mas belakang niki wong lanang pancen wong wadon ketone apa ya lemah lembut lentik tangannya apa karepe dandanan apa kon ngangkat galon ya karepe perintah orang ngerti nek lanange lunga yo digotong papat ora wadon ya ngarepe wong lanang kan keton manja-manja kepriwe tapi nek langka wong panggul be anak papat ora urusan wong wadon ya apa sih jenenge Catwoman apa kae Wonder iya good apa Wonder Woman pokoknya wonderful lah. Nah Abu Dar niku kan luwih gede ngungkuli Pak Kuwu piyayine gede dhuwur ya Allah tapi panjenengane Abu Dar niku pernah nopo pernah termenung ya Allah nyung jane duwe dosa apa duwe salah apa lah sebabnya apa sebabnya nyung gagah gede dhuwur konglomerat duite akeh tapi duwe bojo siji cerewete ngungkuli 17 desa titeni bojo tak tuker tambah mengsora bojo tuker tambah tapi sebelum ditukar tambah sebelum ditukar tambah Abu Dar punya pandangan terakhir kepengin apa curhat kepada Sayyidina Umar. Kenapa? Pikirannya begini, Sayyidina Umar lagi telapak kaki kerungu, setan kerungu dentuman anggone melampah niku Sayyidina Umar setan wedi kami gilan kerungu takut sambarane Sayyidina Umar setan kami gilan wedi galak alise gathuk Sayyidina Umar kon maca Quran mboten saged alus. Kalau kados wau kan niru Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali nang kuping kepenak, nang padai mutir ngono ya kepenak. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, karena lembut jenengan kesetrum Allah. Ya. Orang tetap diperintah Allah. Sayyidina Ali lebih halus malih. Bismillahirrahmanirrahim. Lebih gede setrume lebih seru sih kenapa lebih halus lebih setrume lebih gede kalau Sayyidina Umar ora bisa sing kaya niku Bismillahirrahmanirrahim sing kompak Allah ya niku Bu Bismillahirrahmanirrahim tapi kan terpaksa beda dengan yang awal Bismillahirrahmanirrahim Allah orang terpaksa Bismillahirrahmanirrahim orang terpaksa Bismillahirrahmanirrahim mau lemburi ngomong cengkeme bodol apa kae masih kae karakter lakbok itu seneng sing halus-halus ya termasuk orang Jawa halus kepenak nang kuping nyetrum Allah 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 nggih kenapa nada irama yang indah ibu senang solawatan darus solawat gara-gara apa ya siji memang ganteng-ganteng ya bagus-bagus rambutnya pendek nyongan gondrong iya aja tiru-tiru ya mas mau darani jaran sampean nah ya satu nomor 2 suaranya apik nomor 3 iramanya mulanya pakai hadro jenengan manggut-manggut kenapa pakai irama yang indah ya Rasulullah salamun alaik saya kecopat tanpa irama ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi Asyar niwantoroji monggo sarang-sarang kepada yaji rotal alami pakuwu batin ngewung gendreng mesti irama yang indah menunjang mulane napa konsep pondok al muhafadzatu ala qadimi sali al ahdu bi jadidil aslah nguri-uri budaya tradisi sing lawas dan itu asal sejalan dengan syariat dan kemudian tidak menolak mentah-mentah dan tetap menerima ajaran baru yang jauh lebih baik ingatan maka hadro dipakai ya baune singgo qasidan ya Rasulullah apa
duhe senangnya pengantin baru sing kesel sing rewang. Maka diambil itu hadrah, dijadikan sebagai sarana bin seneng sholawat. Ya Rasulullah salamun alaik, salamun alaik ya rafi'a syani wad-daraji ad-fatayaji rantal alami ya uhailal jo ya uhailal jo ya uhailal jo. Sing model qasidah dangdut siki sing Jawa. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a al-fatayaji ya uhailal jo alon praune apal nggih. Ya Allah niki Sayyidina Umar kon alus mboten saged, memang karakter sifat wacek karakter dhuwur piyayine alus-alise gathuk. Ngono niki jarang senyum. Jenengan sing gampang senyum. Dele-dele senyum. Ana apa-apa ya senyum. Nang mlaku dhewe kan ya senyum dereng mbut. Ya. Stres karo diomong. Ya Allah. Ya. Ya Allah. Sayyidina Umar genyong duwe bojo kok cerewet banget titine tak joli pitik mangsa ora. Tapi sedurung dijoli maring tuker tambah niku punya pikiran terakhir. Ya Allah, nyong tak jaluk cara menaklukkan bojo galak. Kepada siapa? Sayyidina Umar. Dia orangnya galak-galak yang galak. Sayyidina Umar mesti tahu caranya naklukna bojo galak. Nah niki Mas, maupun jemenang besok dilala bojone cerewet, bojone galak, besok umpamane bisa dicontoh. Termasuk kula lagi nyontoh. Nah, ini ya cara. Sore-sore jalan-jalan ke rumah Sayyidina Umar. Sore senang malah urung mangkat maghriban, mangkat set nembiar ndodok lawang Bu. Abu Dar kaget, kenapa? Jebule nang jero omah ana wong wadon lagi ngomahi sing lanang. Siapa itu? Bunyai Atiqah, garwane Sayyidina Umar. Bu Umar namanya Bunyai Atiqah, lagi ngomahi tangtung Sayyidina Umar. Sayyidina Umar domai sing wadon dingkluk. Perang gawa pedang dilarak gage Sayyidina Umar domai sing wadon dingkluk. Sapa wangi wani karo Sayyidina Umar kalah, angel kon kalah ketika perang domai nang sing wadon dingkluk. Sayyidina domai sing wadon nggih ndara putri nggih Sayyidina Umar. Akhirnya Abu Dar dari awal karepe kepengin curhat kepriwe nakluna bojo galak, jebule sing ngerti curhat pada wedi karo sing wadon. Akhirnya ya lemes dudus, aduh kepriwe iki ya wong niate ku marep curhat bojo galak malah pada sing tak curhati wedi karo sing wadon. Jebule ya 11 rolas si priwe. Akhirnya lemes nang arep omah nang gawe kurusan apa ngarepan gawe karo jagung stinteni lah ya wis stinteni wis ketone mandan ketone wis sepi nang jero omah wis rampung oleh ngomprang sing lanang oleh ngomahi sing lanang oleh tangtung dandung bareng sing lanang. Apa yang terjadi Bu? Akhirnya nembe Abu Darwani dodok lawang ngerti nembe tomai mulane len dodok liri-liri dok Assalamualaikum Umar. Waalaikumsalam. Umar tomai nang sing wadon Sayyidina Umar dingkluk ana sing salam waalaikumsalam. Memang karaktere walaupun nembe tomai sing wadon waalaikumsalam. Sapa? Kulo Abu Dar. Ya Allah Abu Dar jaku sapa tak kira sapa ngene lenggah pinarang jakung Dar Abu Dar anak apa ora sida lah nang apa pada bebet karo sing wadon. Akhirnya lenggah Bunyai Atiqah ngerti anak tamu yang nguping bisa wewetangan apa kae itamud dhaif menyegerakan menjumu makanan kepada tamu ya walaupun nembe ngomong sing lanang tapi tetap di depan tamu kudu
mibawani seorang suami. Kan begitu, walaupun langkah wong omahe sing lanangan apa, tapi jangan sampai merendahkan seorang suami di hadapan orang. Tetap di hadapan orang tetap biasa saja, tidak boleh terbawa masalah yang terjadi. Tetap panjenengan tuh main sing watun diamuk sing watun meneng bae, orang bales orang apa. Apa jawaban beliau? Buanyate kok wis nang mburi siap-siap titene ge kira-kira menyakitkan hatine nyong omai mani ora urusan omai mani. Akhirnya jawabannya begini, di luar nalar kita, di luar nalar kita. Wahai Abu Dar, aku arep mbales wong wadon saking gampange. Wong kafir tek pateni barang ibu kae, mung trima wong wadon bojoku saking gampange Dar Abu Dar. Tapi eling-eling, wong lanang kesel, tapi kesele wong lanang keton, kerjane keton. Tapi nek perkara kesele wong wadon kesel, ning kerjane ora katon. Kayaknya orang belani sing wadon lho kaki. Memang wong lanang kerjane katon, masulin dari mana ndalang, terus nggawa wayang keton, saking pundi paktane nggawa pacul. Oh berarti nembe tandur nembe macul gawe gelengan ana apa, ndaut ana apa, katon. Kang Dimas nggawa hadro, nggawa rebana nembe kono solawatan, katon kerjane katon. Tapi wong wadon kesel ngungguli wong lanang, tapi kerjane ora keton. Jam 3 wis tangi ngungkuti kumban, anak ngepel godhog banyu nggo sing lanang, langkah wae wedang wis marah-marah sing lanang. Lupa ki panjian apa ndi wedange wong lanang ini wong wadon wis tangi bapak sing leder ana apa, bocah digugaken pada sahur ana apa gawe masak nggo sahur. Ngaten coba Bu. Nggih, Bu nggih. Ngepel mana cuci piring, cuci gendreng ana apa dilakoni kabeh. Kesel wong wadon jujuk ana apa tekan sore kesel capek. Dar Abu Dar, ketika bojoku lagi ngomong aku, kenapa aku diam saja? Wong wadon nek wong lanang kesel, buang kesele gampang. Ngopi karo udut pahpuh ilang bunek malah kadang-kala karo siiran tume santrine Pak Kiai Yazid, uripe ayem poh rumangsa aman poh karo ndeleng kukus blondo tununge rasa tanda yen iman. Ya sabar narimo najan pas-pasan kabeh dinakdir saking pangeran, kabeh dinakdir saking